Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Wali Kelas ingkang kula hormati, ugi para dwija ingkang kula hormati uga. Mboten supe kaliyan rencang-rencang kelas 3 ingkang kula tresnani. Ingkang sepindah sumangga kita ngaturake puja lan puji syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tansah maringi nikmatipun awujud kasarasan. Saengga wonten ing kesempatan menika kita saged makempal ing papan adicara menika supados ngramekaken dinten Sumpah Pemuda. Rencang-rencang lan para rawuh ingkang kula tresnani, minangka kita mriksani kasunyataan sakmenika tiang-tiang ingkang dimanjakake kaliyan jaman kemajuan teknologi sampun kula tresnani. Minangka kita mriksani kasunyataan sakmenika tiang-tiang ingkang dimanjakaken kaliyan jaman kemajuan teknologi sampun saya nginggili menika saya meninak bobokan kita saengga sare angler televisi sampun ngagem remote umbarape ingkang komplit kendaraan ingkang sampun saya lengkap lan kathah sedayanipun sarwa saged kita temukaken ing jaman menika. Nanging menika muncul adat enggal inggih menika lumuh-lumuhan. Sedanten keterampilan damel kita males kangge nindakaken hal-hal ingkang dianggep angel. Menika muncul adat enggal inggih menika lumuh-lumuhan. Sedanten kegampilan damel kita males kangge nindakake hal-hal ingkang dianggep angel. Minangka hal menika kita umbarake tartamtu dampakipun saged ala sanget kangge padha lan mangsa ngajeng sapadha. Kita minangka kaum enom ugi kedah waspada penyakit lumuh menika. Penyakit lumuh menika lumuh menika bebayani sangat ngajeng kita. Dangu-dangu kalumuhan saged damel kita mboten saged tumindak punapa-punapa nalika kita nyuduk kaliyan karuwetan kahuripin. Rencang-rencang ingkang kula banggaken pramila ayo supados ngencengaken lengen lan bangkite semangat kita sedaya. Aja ngenengake rasa males mbelenggu kita. Aja ngenengake rasa males ngukung kita. Saengga kita dados generasi pengecut, dados generasi kang lemah. Boten saged dados punapa-punapa. Kita kudu saged dados generasi ingkang saged diandalake lan dibanggake. Kita kedah mampu dados agen pembaharu lingkungan kita. Masa muda yaiku masa kang penuh semangat. Masa muda yaiku masa kang penuh gairah. Ayo cekap semanten kula pidato ing adicara Sumpah Pemuda menika. Mbok bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.